biasane sing nampani tamu lah ya ora nyaman. Nggih mboten? Nggih, lajeng. Ojo tengah awan. Nek tengah awan biasane wayahe ngopo? Lupute turu wayahe ngopo umpamane? Makan siang nggih, Mak. Saiki ku nek kono Mas nuwun sing dirawuhi sing ning omah, dalan ning lagi maem, tak yo. Berarti kusui. Nggih mboten? Terus ojo pas surup. Tegese surupnya wayahe apa? Kanggone wong Islam wayah maghrib ku wayahe apa? Ibadah nggih. Surup ana tamu, karo apa? Antarane maghrib ning isya ki lak wektune mung sedhek. Nek tamune ndelalah ora ngantuk-ngantuk mosok ya. Nyon tulung jenengan kondoriye kok dereng maghrib. Mboten to? Nggih, sing di omah biasane ya mbah kumpul. Nomor kalih nyandak sing sopan. Kira-kira nek dolan ning gone kancane bakal cendak. Mboten. Isih, wis isih berarti. Nate peso mboten ana sing bertamu ning omah bakal cendak kaosan padahal kencingane penting ngono. Kawanan Bu. Hah? Kawanan. Mriki ana sing nek bertamu koyo ngoten? Wajar. Sing sopan wae nek dolan iki yo sing sopan. Ana jan mung dolan kok ya, nek yen ana ketentuan sing wigati utawa penting. Terus lanjutnya apa? Rotok-rotok awam ki cukup ping 3. Salajenge yen wis dimagake banjur apa ucap salam. Nggih monggo. Assalamualaikum Bu, assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Ibu keterakaken unggah. Monggo. Terus engkang angka sekawan. Lungguh menawa yen wis didhawuhi. Ora unjuk-unjuk nuwun. Monggo unjuk-unjuk duduk. Nggih, salajengipun. Lungguhe ora kena jenggal. Sapa sing ngerti jenggal iki piye? Ana sing iso nyampe ya. Weh, nanda betul. Kaya nandani kok nggih? Ora pareng jenggal. Enak nomor 6. Mrimpate iki ora oleh jelalatan. Lajeng yen disuguh diupuk panganane ngangge tangan. Salajengipun nomor 8 nalika mangan ora kena guyon lan kecap. Salajengipun angka 9 nalika mangan iku kowe mingkem supaya ora kecap iki mingkem. Kang ora kalah wigati saklebeting tamu menika dan nindakaken pawicakenan kanthi basa kang bener lan bener. Tegese piye? Basane kudu bener. Waalaikumsalam. Nate. Ayo betul. Yang pertama itu jalur ini disepakati di sini. Apa isine video kalau menapa kemawon? Sinten mau? Sing pertama sinten? Ejo soal datang? Ya. Oh, gatekke mboten dialog. Percakapan saklebeting matur. Ejo manggil basa napa? Titiane ciri-cirine pacelathon utawi pawicakenan ingkang becik menika ingkang angka setunggal katindakan luwih saka wong siji. Nek wong ngomong kan gur wong siji jenenge apa? Ya ora mesti edan, lanung. Hah? Mreneng. Ngomong dhewe. Terus ana tujuan kang cetha. Terus gatekake sapa sing kang diajak guneman. Ingkang kawan gatekake swasana. Kira-kira apa dhisik. Iki mau kanggo ice breaking ning nggon latihan. Supaya pamulaman iki oke.
badhe nyuwun izin dhateng Pak RT. Oh, ya wae nanti dateng. Berarti Pak RT sampeyan nek ora mengko sowan ning. Apa Pak RT apa? Pesak ya. Oke, sah. Nggih. RT malah jam pinten, Bu? Jam maghrib engko meneh-meneh. Oh, alah njembon. Kula tak langsung rumiyin mawon nggih. Kula bar maghrib tak mriki melih. Njembon Bu monggo. Yo do baline hati-hati. Nggih Bu, matur nuwun. Yo, niku. Bu. Nggih, yuk kita tepuk tangan teman kalian. Sari kalian Siska sampun majem. Mertamu apa mau tujuane? Remaja majem apa? Mau minta izin. Ketemu boten? Boten. Coba mau nek gatekke tenanan. Kinten-kinten wonten tetembungan ingkang dereng menapa boten? Coba ngacung. Piye sa apa sa? Mantuk. Sinten sing mantuk wau? Yo, dudukan utawa kesimpulan kawulan dinten menika menapa? Ingkang setunggal matamu kedah wonten enggak? Umumipun. Kalih nalika metamu basanipun kedah bener sopan, pakaiane sopan. Nah, basa menika tegesipun penting sangat. Alhamdulillah sangat 200% para peserta didik menika seneng sinau wonten ing dinten menika. Nah, nggih, kawulan dinten menika sampun pungkasan. Materi candhaipun ing kawulan salajengipun bahas aksara Jawa. Nggih, dipun cepakaken sinau dhisik niku langkung sae. Mekaten nggih? Nggih. Sampeyan nggih Google Form digarap wonten griya. Saking mengko dipendet biji nek ana